والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى qala wa duha demi waktu duha wal laili lan demi waktu bengi ida saja kalane wis sepi apa wae mawadaka wa ninggalake sira sapa buka pangeran ulama qala lan ora benci sapa Rabbu surat Wadduha iki surat Makkiyah ayate 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun sumpah Gusti Allah sumpah demi waktu duha lan demi waktu bengi kang nalika sepi pangeran Muhammad ora bakal ninggalake sira. Ora ngumbarake lan ora keting marang sira. Jadi temurne iki ayat gandeng karo wong-wong kafir nalika wahyu saking Allah ora tumurun ing mungsuh 15 dina. Wong-wong kafir padha ngucap, wong kafir padha ngucap, Muhammad iku saiki wis ditinggalake dening pangerane. Pangerane wis benci karo dhewe. Jadi diriwayatake suwijine sahabat putri sing asma Khawlah. Ya Khawlah niku juruladene Kanjeng Nabi. Panjenengane Daud. Siji dina anak-anak suruh ing garwe Kanjeng Nabi. Ana ing sore bangku muni mati. Nuli pirang-pirang dina Kanjeng Rasulullah waktu keturunan wahyu saking Allah. Nuli Kanjeng Rasul dangu marang ingsun. Ya Khawlah, ana apa ing omah iki? Jibril wis suwe ora tau teko. Khawlah nulir resik nyaponi dalem dumadaan ana ing isore bangku sarene Kanjeng Nabi ana anak-anak asuh mati. Nuli dijupuk lan dibuang ing mburine pager. Orang tua suwi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawuh kanthi ndrodok uang lorone welah nggih giginya bergemeretak nandhake yen ana wahyu teko. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kaula ingsun iki supaya kemudi. Barang Jibril turun marang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didhawuh apa sebab kok suwe ora. Akhirnya Jibril matur. Apa sampeyan lapir saya ingsun iku ora mlebu makane omah iku ana asune utawa ana gambare. Nuli Jibril ngaturake ayat iki wa duha wal laili idza saja ma utaqa wa lah ana siji kate diceritake nalika surah Al-Duha iki tunggu. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maca takbir ning akhir surat. Soale iku yen rampung maca surat Al-Duha disunatke maca takbir. Semoga disunatke takbir ning akhir saben-saben surah. Sakwise surah Al-Duha iku surat Qul a'udzu birabbinas. Lah pada takbir Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Hikmah takbir yaiku ngiling-iling agungi nikmate Allah taala kang wis diparingake marang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang lumepir marang kita kabeh. Lah sawane riwayat namung takbir iku Allahu akbar. Sawane riwayat takbir lan tahlil dadi mung la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi riwayat yang dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki ana telu sing hubungan karo kalimat sing diwaca sabadane maca surat-surat pendek nggih awit Wadduha ngantos dugi an-nas. Dilingake aja nganti ditambahi la haula wala quwata illa billahil aliyyil karena kabeh macam ibadah iku ora kena ditambahi lan ora kena dikurangi. Terus
Bismillahirrahmanirrahim. Walal akhiratu khairu laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Walal akhiratu lan yakti utawi akhirat khairun iku luwih bagus laka tumrap sira minal ula katimbang kepentingan dunya. Wala sawfa yu'ti lan yakti bakal paring kae sira sapa buka pangeran ira fatardo mongko ridho sira. Temenan kepentingan akhirat sira iku luwih bagus tegese luwih nyenengke marang sliramu ketimbang kepentingan dunya. Sangga itu sira bisa nggunakake mangsa urip nira ing dunya kanggo kepentingan akhirat nira. Lan pangeran ira mesti bakal paring macam-macam kanugrahan kang nyenengake ana ing akhirat nira. Nuli sira mesti ridho lan seneng. Lah urip ing dunya iku ana papat. Nggih. Urip ning dunya iku ana werna papat. Siji, oleh apa kang nyenengake ana ing dunya lan akhirat, yaiku wong-wong kang ahli ngabekti Allah bersugi. Nggih. Jadi artinya ya kemampuan finansialnya mendukung. Nggih. Ora tetek plung. Sing nomor loro wong kang kantone ora nyenengake ana ing sajroning uripe ana ing dunya nanging akhirat bakal seneng yaiku wong-wong fakir kang padha nyempurnake imane. Nggih. Nah, sing nomor 1 mau yo ibadah ning uripe yo kepenak nalika dunya. Artine segala sesuatu bangsa materi ini cema wis ana sing dan sing nomor loro wong iki biasa-biasa wae krana ora duwe sesuatu sing melimpah ning mengko nalika urip ning dunya akhirat bunga ya wong iku wong fakir ngono iku sing nyempurnake imane sing nomor 3 wong kang katene ora nyenengake ana ing sajroning uripe dunya lan ora seneng ana ing akhirat yaiku wong fakir kang padha fakir artinya apa? Wong sing murni nggih ora ini karo Allah nggih apa ora iman yo iman ning nggih wis dasar karo poso mati leren jenak neraka. Sing nomor 4 wong kang ketikane seneng ing donya nanging akhirat bakal susah. Loro poso iku wong kafir kang fakir. Jadi wis nah niki nemen iki. Wis fakir. Kafir. Nah niku Kanjeng Nabi Muhammad katurunan iki ayat panjenengane niki dawuh. Yen mengkene aku ora ridho yen siji setengah saking umat ingsun ana kang mlebu neraka. Nanging kang dikarepake iki umatul ijabah tegese wong kang nyembadani ajaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nek pas ngeten iki jenengan kira-kira termasuk golongane wong sing nalika ditimbali Kanjeng Nabi. Kon anut Kanjeng Nabi dengan tumut tambah dengan tambah. Soale Kanjeng Nabi wis aweh jaminan tumrap kabeh umate. Bilih Kanjeng Nabi ku gak rido yen setek siji setengah saking umate ana sing mlebu neraka. Nek yo bangetan iki. Kebangetan iki awak dhewe iku anak turune Adam iku biyen asal-asale manggone nang swarga. Kare-kare sampean bali ora kelno panggonane mbahe. Nggih, turu nggon dhewe potongane kok ape ngapling neraka. Imam Muslim ceritake hadis Sayyid Abdullah bin Amr bin As. Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngangkat asta loro matur Gusti umat kula. Ummati. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muwun nangis nuli Allah dawuh marang Jibril sira budhal marang Muhammad takono apa sebab dhewene nangis. Tentunya Allah luwih pirsa. Lah dino kok perintah Jibril ngoten niku. Nggih.
sunah ilahiyah ngoten niku kebiasaane Gusti Allah. Apa iku ngurangi kemegahane Gusti Allah kan bener. Justru niku ngetokne kemegahane Gusti Allah. Soale Gusti Allah ku bose dos. Nggih, tuane tuan, darane ndoro. Nggih, sehingga nalika lapo-lapo yo pantes nalika akhire utusan marang salah sijine kawula. Lah kok nek ora pantes nggih pantes mawon. Sale apa? Lah wong jenenge wae bos dulu. Yang gerang ya pantes guyu pantes. Ya wes kasih bos. Disengkrang ya pantes. Diguyu ya pantes soalnya sing guyu bos. Nuli Jibril teko marang Kanjeng Nabi Muhammad lan nyuwun keterangan, nuli diparingi keterangan Kanjeng Rasul. Apa kang diaturake marang Allah sakwise Jibril matur marang Allah. Muli Allah dawuh. Bareng nakoni Kanjeng Nabi, menawa Kanjeng Nabi wonten napa Kanjeng Nabi dengan kamu. Akhirnya Kanjeng Nabi ngaturke apa kang dadi pemature. Sehingga pemature Kanjeng Nabi niku disampaike dening Jibril kali Gusti Allah. Gusti Allah jawab lan ingsun ora bakal nyusahake marang sira. Artine napa? Gusti Allah mun janji kali Kanjeng Nabi tentang umat-umate Kanjeng Nabi sing tumut kali Kanjeng Nabi niku mengki bakal aman. Sehingga ora ana liya nggon dalane kejaba swarga. Lah karena sampeyan ana ora kan teman. Diceritake dening Bukhari lan Muslim saking Abu Hurairah. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh sing artine saben-saben nabi ku mesti diparingi donga sing disembadani dening Allah. Saben nabi ku padha gunakake doa mustajab kanggo kepentingan ing donya. Nanging donga ingsun kang mustajab iku ingsun simpen besok ing dina kiamat nyuwun irin syafaat marang Allah taala kanggo umat ingsun. Dadi syafaat ingsun iku insyaallah ngenani marang umat ingsun kang mati ora nyekutake Allah. Mane rata-rata ulama para kiai itu nek ndonga kang ganduli kang ngimbuhi muga-muga dicipta dalam keadaan husnul khotimah. Bagus pungkasane artinya husnul khotimah. Bagus tunggu Allah, bagus tunggu Kanjeng Nabi. Diceritake saking sahabat Auf bin Malik, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine ngeten. Ingsun iki ditekani dening siji utusan saking ngersani pangeran ingsun. Allah taala ngersake supaya ingsun milih antara perkara loro yaiku separuh saking umat ingsun dilebokake ing swarga. Lan diparingi idin syafaat marang umat ingsun. Nuli ingsun kanjeng Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam milih syafaat. Jadi syafaat ingsun iku insyaallah bakal bisa ngenani manfaate. Bisa ngenani maring kemanfaatane marang umat ingsun kang mati ora nyekutake marang Allah taala. Akhrajahu At-Tirmidzi. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Alam yajidaka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan Kala alam yajidaka ana to nemu sapa buka kae sira yatiman ingkang yatim fa'awa mongko ngusake sapa buka ing sira wa wajadalan nemu sapa kae sira lan ingkang sasar fa'ada mongko nuduhake sapa buka wa wajadalan nemu sapa buka kae sira ilan ingkang fakir fa'alna mongkon paring cukup sapa. Dadi pun pantes yen awak dhewe niku udune pantese ora duwe watir. Soale nalika Gusti Allah dawuh wa wajadaka ahilan fa'alna. Alam yajidka. Muhammad apa bener seliramu iku asale cahya yatim Allah taala ngungsake seliramu dipuput dening paman ira yaiku Abdul Muthalib.
baik dipupu baik rupane Sayyid Abdul Muthalib. Nalika akhire Sayyid Abdul Muthalib kapundhut nggih pendamelane Sayyid Abdul Muthalib diteruske kalih Abu Thalib. Sira iku asale wong kang ora ngerti syariat nuli diparingi pitutur bener dening Allah. Sira iku asale fakir nuli diparingi cukup dening Gusti Allah. Mulane anggere jenengan anut karo Kanjeng Nabi, kefakirane jenengan niku mangke bakal diganti dening Gusti Allah dadi wong sing sugih. Jaminan iku pun wajadaka ilang fahira. Ning gini ku sarate anut miturut kalih Kanjeng Nabi. Lah kang mengkono iku krana ramane Kang asma Abdullah bin Abdul Muthalib ku kapundhut nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isih ing kang isih ana ing kandhungane Sayyidah Aminah umur 2 bulan. Nek cara napa nggih cara wong Jawa ngono diarani Joko Sundi sampeyan ora ngerti kok. Krana apa? Dadi urung lair ramane pun kabu. Berang sasi mangke nang wetengan. Ada setunggal meneh. Lah kalih wulan. Kapundhute Kang Rama ning Madinah lan kasareake ana ing Abwa. Nggih. Nalika Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam umur 4 tahun, ibune yaiku Sayyidah Aminah kapundhut uga ana ing Abwa. Lan istimewane Kanjeng Nabi niku nalika Kanjeng Nabi wiyos lair. Nggih. Wiyos dalam Kanjeng Nabi ku dukun bayine uga dukun bayi cecek ngene ibadah. Nggih, ora bidane iso ora. Nggih. Sing nunggani sapa? Sing nunggani niku Sayyidah Maryam kalih Asia. Asia sapa? Asia bojone Fir'aun niku. Lho kok iso ya iso. Nggih, Gusti Allah. Soale Kanjeng Nabi niku bebas. Akses tumrap ruang dan waktu tumrap Kanjeng Nabi niku bebas. Bebas. Nalika Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 tahun ibune yaiku Siti Aminah kapundhut uga ing Abwa. Nalika nuli Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapundhut dening bayi kang asmane Abdul Muthalib. Nalika Kanjeng Nabi umur 8 tahun bayi Abdul Muthalib kapundhut. Nuli Kanjeng Nabi kapundhut dening pamane sing aran Abu Thalib. Nggih. Dadi kang dikarepake dolan iki dudu laku sasar nanging nganggo arti ora ngerti syariate Allah. Biasane nek ghairul maghdubi alaihim waladhdallin kan biasane nggo makna sasar, tapi teng mriki lafal dolan iku nganggo arti ora ngerti syariate Allah. Niku angele salah satu angele Quran. Mulane nek sing durung usul ngoten iki akhire anggere nerjemah Quran ge repot. Soalnya napa akhire ngarani nek Kanjeng Nabi iku tau sasar padahal Kanjeng Nabi niku bebas. Konggone perkara celo. Tindakan sing tercela niku mboten mungkin. Tindakan asor mboten mungkin. Sehingga nalika niku Kanjeng Nabi ora tok dengan arti sasar mboten ning ora ngerti syariate Allah nulis diparingi bisa ngerti. Sawane ulama mufasir dawuh maknane dolan iki ilang ora pirsa dalan kultur menyang dalme Abdul Muthalib. Nggih. Satu sisi miturut ahli tafsir ana sing ngarani ilang. Artine napa ora roh nggon balik. Ora roh dalan balik
tumuju daleme Abdul Muthalib. Nuli diparingi bisa kondur dening Allah. Asal-asale piye? Asal-asale ngeten. Nalika Halimah rampung mangsane nusoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika isih bayi, Halimah teko ing Mekah perlu ngaturake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marang bayi, yaiku Abdul Muthalib. Bareng teko ing lawange Mekah, Halimah krungu swara bumi Mekah saiki sira bunga-bunga sebab Allah mbalekake nur lan keindahane Muhammad marang sira. Nuli Halimah ndelek Kanjeng Nabi perlu tata-tata ora antara suwe ana swara gedebuk bareng diplengai sedelok Kanjeng Muhammad wis ora ana. Akhire Halimah gembor niku nek miturut penafsiran ulama sing kedua. Para sedulur bocah ku mau iki ana ngendi? Wong-wong padha mangsule ora weruh Halimah nangis nyambatake marang Kanjeng Muhammad dumada ana wong tuwa kang rusak awake nganggo tongkat ngandani sira budhal menyang brala gedhe iku mengko bakal dibalekake anakmu. Nuli wong tuwa mau tawah mubung-mubung ana ing brala lan nyucup sirahe brala. Wong tuwa mau nuli matur marang brala kula sampeyan tansah paring macem-macem dhateng tiyang Mekah niki Halimah Sa'diyah kecalan anak sampeyan kersa mangsulake sanalika brala njungkel wong-wong kulis nuli padha ngumpul menyang Abdul Muthalib. Nuli kaperintah goleki Kanjeng Nabi Muhammad nalika ora nemokake Abdul Muthalib ngentos ing Ka'bah lan nuwun marang Allah kang Maha Agung. Ora antara suwe ana swara saking langit yen Muhammad ana ing jurang Sumamah ana ing sandinge wit kelampis. Abdul Muthalib tindak dibarengi Waraqah bin Naufal. Nyoto Kanjeng Nabi jumeneng ana ing isore wit-witan dolanan pang lan godhong. Nuli digawa kondur menyang daleme Abdul Muthalib. Niku sing versi kedua. Cukup karena dipupu dening Abdul Muthalib. Nuli sawise dewasa dicukupi dening garwane yaiku Siti Khadijah. Nuli dicukupi dening Abu Bakar, nuli dicukupi dening peraturan pembagian rampasan perang kang ditemtokake dening Allah Ta'ala lewat sing jenenge Baitul terus amal yatimah. Fa'amal Fa'amal yatim monggo anakun ing bocah yatim fala taghar monggo aja ngani ngoyo. Wa amma sailan anapun ing kang jalu-jalu fala taghar monggo aja nyentak-nyentak sira. Wa amma binikmati anapun kelawan nikmate wa amma binikmati rabbika anapun kelawan nikmate pangerane Rabb hadis monggo cerita-cerita sira. Rene kaya mengkono kang apa kang sira alami Muhammad dadi sira aja nganti-nganti ngoyo bandane cah yatim kanthi ngumpetake bondo utawa hak cah yatim liya-liyane. Lan yen ana wong kang njaluk aja nganti sira sentak-sentak. Yen sira nampa kenikmatan saking pangeran bisa sira kandhak-kandhakake marang wong yo aja sekedar disaki. Nek cerita niku yo kawan cerita blok. Diceritake Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dawuh ngatine ngeten. Luwih bagus yo maneh kalane muslim di omah kang ana bocah yatim. Sing dibagusi dening wong kang ngomong. Nggih. Lah elek omah ana ing kalane muslim di omah kang ana cah yatim sing dilarake atine dening wong kang ngomong. Oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh kelawan jejerake driji loro niki. Aku lan wong kang nanggung cah yatim iku ana ing swarga kaya driji loro iki. Berarti ngeten. Sangat dekat sekali.
Ini sampean nek nganu ya lu cahayate. Ana pirang-pirang lu cahayate barang iki. Jajan. Jadi yen sira ora duweni apa kang bisa sira wenehake marang wong kang njaluk bisa ditolak kelawan alus. Gak perlu sing. Lah krana ngandhakake nikmate Allah, wau wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Krana ngandhakake nikmate Allah iku klebu syukur marang Allah taala gandeng karo nikmat kang diparing maringake nek bahasane cah santri bahasane takadus bin nikmah. Nggih. Takadus bin nikmah, takadus bin nikmah ku yo aja cerita bloko yo doro barangi ben melu rasane. Lah ngundang-undangake nikmat iku wenang. Yen dimaksud syukur marang Allah lan supaya dinut dening wong liya lan ora kuwatir kebujuk setan lan nggo medeni awak. Nek kang dikarep syukur iku oleh tawa supaya dinut wong liya. Sing penting aja nganti kebujuk dening setan sehingga ngumedeni awak. Nek ngumedeni awak nggih iso wae soalé kejegur nek kene ujug, riya, sum'ah dan lain-lain. Ora kena ngomong-ngomong nikmat kaya umum masyarakat ana ing zaman saiki kang seneng agul-agulan atau lan kedudukan. Mulane winginane nalika ana wong nyolong gedang. Nggih, ana wong nyolong gedang lagi no. Kok sing disenengno nek sing nyolong gedang. Kok ora wong liyane. Tujuane apa? Nek sing wis kawan viral jenenge ya viral. Nggih, akhire follower-e akeh. Akhirnya yo ora rugi secara materi. Lah nek ora nganti-nganti tujuane wong akhire nalika masih ngetokno duit pirang-pirang yo ora ono gawene soalé ngamale batal. Nek aji sisih yo muga-muga wae ora sih. Jadi nek umum zaman saiki ku nek lapo-lapo nggih cerita-cerita. Dene Allah Ta'ala didhawuhake fala tuzaku anfusakum sira aja padha nganggep bagus marang awake. Aja nganggep bersih marang awake. Dene samene ulama didhawuhake ora bisa nindakake dawuh amma binikmati rabbika faqat iki kejaba wong kang wis bisa tauhid hakiki marang Allah Ta'ala. Nggih, tauhid hakiki sama ngerti tauhid hakiki ngerti jono pakai kuluru jono tak ada kabeh nek jono tauhid hakiki ku yo niku anta budaka anak tarahu wa lam takun tarahu fa innahu yaroka utawa dengan kata lain sing jenenge ihsan. Ngaji aja sing kita perantu ya kok ngerti ta Jon. Jadi tegese nyawang kes kabeh kang dialami ku Allah Taala kang anake. Mulane anta budak ka anaka taro wa ilam takun taro fa innahu ya. Sebab yang nafsune wong iku isih nafsu amarah besok utawa nafsu lawamah. Wong iku tentu kejegur ana ing pelanggaran ayat wala tuzakku anfusakum. Aja milang bagus awakira dhewe kabeh. Lah umpamane mung diparingi ilmu nika aku iki wong alim. Ana siji hadis diceritakake ana ing siji wong lungguh ing masjid Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam katon ala lan grumel penganggune nuli Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine apa sira duweni arta wong mau matur iki gadah Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine yen sira diparingi arta dening Allah iku bisa ngetokake peparinge Allah iku. Lah nek
manggon duwe tauhid hakiki nalika sampeyan ditakoni itu paman di duit tumrame wong sing duwe kudu didoke nalika didoke apa cukup didoke artine ngedoke lakune duit tumrape kemaslahatan awake dhewe secara pribadi utawa secara umum untuk napa sebagai barang-barang rebang oleh jan ibarate maksudnya mungkin ya jadi ringkese ing aturan iku ana ayat loro sing siji nglarang babusake awak utawa nuduhake babusi awak yaiku wa tusaku angkusakum lan sing kang siji perintah nuduhake nikmate Allah wa amma bi nikmati rabbika fa'ati ayat loro iki ana patrape dhewe dadi ora ngrawur-ngrawuran nggih kudu nganggo ritme kudu nganggo aturan main sing manggon ana jalure kanjeng Nabi. Gimana semua caca? Baru caca. Oh dulu ya tua saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wa idza farawta fansab wa ila rabbika farghab. Qala alam nasrah ana to ora njembarake ingsun laka marang sira sadroka ing dodonira wawadona lan nyingrirake sunangka saking sira wisroka ing dosa nira iki didhawuhi Kanjeng Nabi alam nashrah laka sadrak wawadona anka wisrak niku bentuk ketok keutamaane beda karo Kanjeng Nabi Musa. Soalnya kan Nabi Musa laren dalu Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kan ada. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten didhawuhi Gusti Allah alam nashrah laka sadrak. Ana to ora jembarake ingsun ing dadamu. Dadi sedurunge njaluk mesti diparingi. Niku nek Kanjeng Nabi ingsun ora apa bener ingsun lan jembarake dodonira Muhammad ingsun kan jembarake dodonira tegese atine nira beda karo bisa Rabbi shrah li sadri kan ada sehingga cukup diisi kelawan nur kenabian nur kenabian iku wis ilmu hikmah iman lan yakin ingsun nyingriake apa kang sira anggap dosa kang ngebut-ngebuti awak nira utawa sing biasa disebut aldus setan lan ingsun wis nuwunake sesebutane rasa sangka iku yen sira duwe rasa abot nindakake perintah ingsun mangerti yen ing burine apa kang sira rasa abot iku mesti ana rasa endeng mulane dengan segala kesimpulan sing kudu jenengan ayahi nalika jenengan kok wayah ngaji kok abot nggih ngoten niku maksa awak karena apa di balik itu nanti ada sesuatu yang akan mempermudah langkah-langkah kita temenan ing mburi apa kang sira rasa abot iku ana rasa enteng sangga iku yen wis rampung saking nindakake apa kang sira perintahake supaya sira mapake awane marang perintah liyan lan bisa sira iku dipi marang pangeran ira aja ngendelke pinter ira utawa tenagane niku diceritake nalika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bocah ana ing kampung Kalimatus Sa'diyah panjenengan lagi umur 3 tahun ditekani dening Jibril nuli dibedah dadane penggalian diresiki nuli dikebaki ilmu lan iman nggih dioperasi
Iku nalika si cilik si timur dibedah dikumbah hantu saitone diilang nuli dibalekake kaya asale nuli nalika umur 10 tahun kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibedah meneh dadane lan uga bersih meneh nuli nalika ngadepi dina kautus Kanjeng Muhammad ngalih kendaan maneh juga kuat mikul beban Al-Quran lan macam-macam kan kuat ngadepi para malaikat. Jadi niku rentetan saking uliye dijembarke dadane Kanjeng Nabi, penggale Kanjeng Nabi. Saiki barang-barang sing elek niku murni hilang. Kalau ceritanya Kanjeng Nabi elek kalau ceritanya soalnya percontohan elek kan lucu percontohan elek ya lucu soalnya saya kudu dinut kudu dicontoh Kanjeng Nabi lah kan dikarepake dosa iki lelaku kang saru kang wong kang kebar marang Allah jadi wong ku ana sing nalika hanya sekedar nglakoni perkara sing gak pantes wae. Cara gampang lali Gusti Allah ne wis dosa. Nek kula jenengan lali terus lak dosa terus. Nggih mboten wong tatarane dhewe. Karena kawula iku saya luwih derajate ana ing ngersane Allah, tentu saya rumangsa akeh dianggap salah. Karena kurang tata krama utawa liyane. Kang gandeng karo kedudukan. Sangga iku ana dawuh kasanatul abrari sayyiatul muqarrabin. Kebagusan wong kang bagus iku kanggone wong kang kebar marang Allah dianggap Allah. Nek ngono berarti pangkat abrar karo pangkat muqarrabin iku luhur pangkat muqarrabin. Umamane masyarakat modal lungguh turu wedang ing warung iku ora ana nanging yen kiai nuli nongkrong ana ing warung jam-jaman wedang-wedangan iku bisa dianggap ala krana kenyataane nulayani laku bagus. Kenyataane saben kawula nyebut asma Allah tentu nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya wektu adzan wektu iqamat nalika tasyahud nalika khotbah lan ya niku mamane ana wong ibadah Allah lan percaya dina akhir nang ora nekseni Nabi Muhammad iku utusane Allah ora bisa ngalap manfaat ibadah babar blas artinya alladzi angqadha dhahra niki pun mana niku alladzi angqadha kang ngebot-ngeboti apa lati dhahra kang geger nira warofalan luhurake ingsun lakamalan srodikroha apa sebutan nira diluhur sebutane jenenge fa inna ma'al usri mungko sedune iku tetep ing dalem sertane angel yusra ana gampang inna ma'al usri iku tetep ing dalem sertane angel yusra ana gampang niku mun artine iki berarti faida farata mongko tekanane wis rampung sira saking siji ibadah fan sapa ngadeka jejeg sira wae la robbi kalan marang pangeran ro farghab mongko dipe-dipe opsi sira nanti pun artine katon terangane iki iki ayat sing sunah ilahiyah kebiasaan bangsa kepangeran pengadatane Allah kang lumaku ing masyarakat menungso sing duweni karep ningkatake awake ana ing sakabehane bidang penguripane. Maksude iki ayat nguwatake lan nabake atine menungso Islam. Ana ing sajrone uli usaha ngembangake awake ing bidang ilmu, ana ing bidang ngamal lan ibadah, ana ing bidang iman, ana ing bidang kecerdasan akal, ana ing bidang keindahan lan baguse akhlak. Orang yang gadekake jiwa lan liya-liyane. Karena itu tuntunan Islam. Wong Islam iku kudu tansah ningkat ana ing bidang kang kasebut mau. Nggih, ilmu meningkat.
ngamal meningkat, ibadah yang meningkat, iman yang meningkat, kecerdasannya uga meningkat. Sehingga kecerdasan yang meningkat, kecerdasan itu akan buat keindahan. Edine laku, edine pekerti. Naliko akhire iktimat kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora-ora kumandele iku gak ora-ora sumendene ora awur. Wong Islam ora kena beku utawa leren ana ing ngembangake senajan masyhur alim utawa masyhur wali. Wong Islam ora kena seneng nganggur, seneng ngomong kosong utawa lelahan. Kang ora ngasilake keuntungan duniawi utawa keuntungan ukhrawi. Mulane nalika akhire pengertian konggone aja kumandel artine karo donya iku nek diartekno zuhud iku nek diartekno gething donya niku gak pas. Krana napa? Kenyataane nggih sinumriye wong Islam nggih iku kudu meningkat keuntungan donyane uga akhirate. Mulane pengertian zuhud niku gethinge donya krana nggih nalika akhire ora iso nasaroke donya ana ing panggonan iku mungkin akhire mari ndadekno wong kuwi mau digenting dening Gusti Allah. Nanging yen wong iku ditingkatake awake ana ing bidang-bidang kasebut iku ana ing pengumuman mesti kerasa abot lan angel. Kang mungkin nuli dhewe mundur utawa balik pantat. Waktu tengok angel kuasa iki. Syah mandek bagus, malah semua. Ya repot. Lah kang ngono iku ora diparangake dening agama Islam. Balik kudu tabah. Kudu duweni semboyan sir watake ayo mlaku aja leren. Dijamin dening Allah yen ana ing burine apa kang dirasa abot lan angel iku ana gampang lan enteng. Fa innamal usri yusra. Umamane ana wong arep jamaah salat krana adoh saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana ana dawuh. Ora krana adoh, umpamane ana wong arep jamaah salat. Krana ana dawuh saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al munafiqu la yashhad la tamata wasruka. Wong munafik iku wong sing ora bisa teko jamaah isya lan jamaah subuh. Lah nalika akhire niku bener-bener gak gelem nekat usaha piye bisa tenekani jamaah sing niku sing dicontoh. Nah terus marake kudu menekat nek endi berarti kan ing kawitane abot arep budal ing langgar utawa masjid kadang-kadang diganggu dening iblis bisi-bisi ngene. Wong sing disebut kiai utawa guru agama ora padha jamaah isya lan subuh kok sira arep jamaah isya lan subuh. Yen wong iki kepengin ora disebut wong munafik dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu mlaku terus jamaah. Akhire tentu enteng lan gampang buka jamaah. Saben-saben salat kang mrene iki arane ngembang awake ana ing bidang ibadah semenuga ana ing bidang liyane luwe-luwe ana ing bidang ibadah. Ing hadis didhawuhake innallaha yakrahul battal. Allah taala itu benci sengit marang kawula kang seneng nganggur omong kosong lan lelahan. Makane jenengan orang tunggu diniati mawon supaya ramong nganggur ini beneran ngejat. Sayyidina Umar bin Khattab dawuh, aku benci yen wong sira kabeh nuli nganggur, ora usaha nganggur kepentingan donya lan ora usaha kanggo kepentingan akhirat. Luwih-luwih ana ing iki dino sampeyan kudu usaha. Yo piye wae ujine usaha. Nah, tergantung sampean usahane nopo. Perubahan kang lumaku oleh masyarakat
banget rekate yen ing zaman biyen wong haji butuhake wektu selawi dina numpak kapal laut. Saiki namung 9 jam. Yen ing zaman biyen masyarakat Islam gampang tunduk marang hukum, nanging ing dina iki masyarakat Islam ora ana hukum kanggo tunduk marang hukum Allah lan diterangake ana ing Quran hadis. Jadi tentang hukum-hukum diterangno ning Quran hadis gak dipaeni. Nek biyen masyarakat biyen gampang tunduk dikandani anu. Nah ini saiki ora ana wektu kanggo mencerna hukum-hukume Allah sing diterangke ana ing Quran ana ing hadis. Lha ide kula salah satu ide kula nalika kula jenengan sing kudune jumenengi ing wulan Ramadan kanthi maca Quran. Nek maca Quran secara biasa-biasa niku kono-kono pun sing durung maca Quran kanthi bareng-bareng ngangen-ngangen sak maknane kang dadi artine kepiye. Ya santuke. Nggih, wong kemampuane wong itu artine napa terus kon sejus men semungi ya sesuk maca dhewe. Ora ana kancane. Jadi padha bingung balapan sugih, balapan urip cara wong kafir barang. Saben wong temtu ngrasakake rikate mangsa sedina ing zaman saiki kang kabeh cocok karo hadis la taqumus saatu hatta takuna sanatu kasyahri wa syahru kal jumati wal jumatu kal yaum wal yaum wasati wasatu kasaf al mukhra. Ora bakal ana kiamat yen durung ana kedadian setahun kaya sebulan. Sabulan kaya saminggu kaya sedina kaya sajam kaya kawul sing apa ngerti kawul nggih. Kalau sing ngerti cakono. Kawul ngerti jo. Astagfirullahaladzim, muga kudu umur jod sing ngumani kawul kok gak ngerti ya sesuk nek panen melu ganmat ben ngerti kawul suratul makiyatun bayah samanu ayatin wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu ora ngerti, Jo? Aduh, ya ora damene aja kawu.